masih bareng yang punya video shopping MT Production New. Minder kaya beli pantes tanggung duweni seno, sadar kita cuma mung modal cinta, ngaca diri beli mungkin diterima. Ampun sebatas ngagumi, ngayal pengen duweni, najan kita demen mung bisa mandem. Pirang-pirang wong lanang sing demen, tangan di atas buat yang punya NT Music Entertainment, organ dangdut. Arpan jajal tercoba ngungkapakeun rasa cinta, tapi minder rasane ati watire ora diladeni. NT Music Entertainment. Siji ake saingane lorong rasa wong beli duwe, apa mungkin bisa kepilih kanggo kita dadi jodone. Pengen duweni ngomong ora wani, rasa tersimpen ning jero ati. Mung sebatas ngagumi, ngayal pengen duweni, najan kita demen mung bisa mandem. Pirang-pirang wong lanang sing demen. Asik. NT Music Entertainment, kerja bareng yang punya video shopping MT Production New. Arpan jajal tercoba ngungkapakeun rasa cinta, tapi minder rasane ati watire ora diladeni.
Minggu